Dranyo sawangan iki awakku sing kuru klopo muda leganono ngonku nendang pronto gonku loro ati dodoku sumo ora krasa apa pancen teko mbok balung nur paring soto nunggu nandang wuyung sumo ayu opora dranyo sawangan iki awakku sing kuru klopo dodoku sumo
ditutuk kabeh iki. Nah. Lah ya cak mandek kok angel ya Mbak. Lah ya dasar dina malam minggu. Aduh, ra tekan napasku. Oh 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 yen wengi kaya rina tangga keparo nebani dasar dina malam minggu oh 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 yen wengi kaya rina Monggo ya. Monggo sinarengan Prima Suara Campur Sari. Pimpinan Mas Jumati Ambon, Pak Sandi Putra Sragen. Marang siramu
nek Yo meneng ae jale aku lek gak gatel. dikukur ki rono. Pak Sukidi. Pak. Yang gatel soalnya. Pak, Angel iki. aku gatel. Nek meneng ae aku gatel. Pak, kula bingung. Pak Sukidi kula bingung. Terus aku ini yang sapa? Nah, nek jenengan bingung aku luwih bingung. Terus iki sapa? Mama Ela ning kono, Mama Nisa, terus sinten? Sapa coba? Nah, lah terus iki berarti jenengan wae nek ono sing hae. Terus lagune napa? Wis ngono wae. Jenengan sik sing hae terus bablaske napa? Wis kudu, iki wis ora apa-apa, wis mengko le rasan-rasan ning mburi. Engko di WA. Mama Ela. Ma pacarku ning kene, Ma. Lagune napa Pak Sukidi? Kangene ngati bablase. Hae nesik no. Hae nesik. Iya no, genah no. Aku iki gatel kok. Gampang gatel aku. Mas, bablase kangene ngati. Sepiro iki? Panyuwun kumring siramu. Monggo Pak Paidi sedaya kepada duet. Ayo ayo. Ayo Mas Jadul. Suwitu suwe lawase. Ora pamit aku. Ati susah kangen sliramu. Reno kita Iki pacarku rung teko, Mas. piye Pacarku rung teko. ya di WA di Sherlock to ya. Wis tak Sherlock gak teko-teko ya lho. Sing akurat. Sherlock-e 200 meter ora tekan. Mama monggo. lagune apa, Ma? Ya, monggo. Ah, kelamaan, Ma. Keburu bubar ini cuma sampai jam 2, Ma. Pinter ya, luwes. Apa? Oh, ronggeng gunung, Mas, ya. Oh. Ronggeng gunung, sayang. Oke. Ronggeng oke. gunung, Mas Rakim. Ojo sembelah wong Monggo
para tamu diangen kebarang rawuh. ing sisihmu. Kakak mek nong salin. Ayo yo. Ronggeng ayu semepait madu delung gadung malangku ngembang bakok remane ngresepake sak solahe ayo ronggeng gunung gandes luwes merati sapa nyayang bisa sayang marang mesti tentrem sapa lena kenyang rayetno kono Mama Nisa, ayo. Ayo, bener-bener. Lancir kuning dadangi kiring kulite ronggeng ayu eseme pait madu delong gadung malangkung ngembang bakung rikmane ngresepake Mama Nisa ronggeng gunung gandes luwes merati sapa nyawang bisa sayang marang mesti tentrem sapa lena kenyang prayitna yuwana Makasih ya, Ma. Kepala, lagunya apa? Harus ngerti, harus ngerti, harus ngerti. Harus lancir kuning dadangi kiring kulite ronggeng ayu eseme pait aduh delong gadung malangkung ngembang bakung rikmane sasolahe makasih lagune napa Budi sasolahe Budi makasih ya ronggeng gunung gandes luwes merati sapa nyawang bisa sayang mesti tentrem sapa lena kenyang rayetna yuwana matur nuwun Bude, Mama Nisa, Pak Sukidi, matur nuwun. Diatur ki monggo Prima Suara kepareng dibeteraken semonggo. J kunjuk keluarga besar Sragen.
tesik do dahar iki Mas Jadul. Siap, masih jam makan Mbak Iis nggih. Jam-jam sibuk ini kayaknya. Betul sekali. Mangke dan juga keluarga besar saking Wonosobo Mbak Iis. Keluarga besar Wonosobo. Wau sampun kepareng Besan sasmita. Dari Besan iki nggih. Kadose nggih tentunipun Monggo ingkang tamtu nyawiji. nyawiji mangke. Sumangga. Pringkening dadi saksi. Iya iya. Iya iya. kira-kira ora ndek kenalan to sampean iki lho. Wah, kabeh tak kenali. Aku lho wong anyar lho iki lho. Padha ora apa-apa, wis sayuk. Padha. Iki Panitia. magang iki ya ning Primaswara ya. Iya, Mbak. Ya. Niki Kowe mula golek orono. ora apa-apa. Mangke ingkang wonten badhe dana swanten mangke saking nggih, mangke Bapak Suyatno Aris nggih kepareng mangke. Disiapkan. Badhe dana swanten. Yuk ditelaske monggo. Monggo Mas Lesnan. Senengane kok wakil. Yo. Kunjo dumateng sedaya para tamu. Khususipun dumateng Bapak Haji Tukiman. Monggo.
suwe ra nyanyi. Nah, Bingung. dangu mboten latihan kalih kula, Pak. Latihane kalih sinten sakniki? Latihane karo sapa ya? Lah, mesti karo Mas Jadul mesti. Yang ini kita tine, nek latihane karo wong lanang. Nggih. Bareng sampun bepanggilan. Nyatane. Nyatane durulung atine. Mas Ferry dilanjut ke lali janji nih Mas. Dilanjut lali janjinya. Ya. Sepindah melih. Lah, ya toh. Ngene iki lho. Nah, betul. Bareng sampun bepanggilan. Nyatane. Nyatane durulung atine. Nganti wektu Prima suara.
mboten teng Cibubur kok, malah ning Ciledug kok ya adoh. Niki mengke bablaske napa melih? Setunggal melih rondo kempling. Oh rondo kempling. Oh nggih panyunanipun. Panyunane Pak Kusnan. Nggih leres. Nggih Pak Kusnan nggih. Rondo kempling Mas. Jan-jane kowe nangan Gelagatku. rondo kempling monggo Pak Kusnan. Pak Haji Mulut monggo. Nggih Pak Haji Mulut kalau wong nggih ngersakaken rondo kempling Pak Yatno. Ayo yo. Pak Haji Mulut. Dapun timbae tapi tindapun Leresan Pak Yatno alias kebetulan lanjane kata pancen kabotan yen purun Mas enggal-enggal rencangi takon Pak Yatno kula pijeti Apa iya ta? Oh tenang pokoke wis. Ampun kula Pak Yatno jenengan ampun kuciwa kula pancen rondo ayaran bojoku jek lunga kowe ngowe ning Semarang Mas tuku gelang opo anteng-anteng Josumalang nadyan rondo dijamin kempling aduh kempling Pak Yatno Pak Haji Mulut. Ayo Mama Ella, ayo. Dapun timba ayu kadetin dapun katingan tinda wayo ranum pataksi dewean ora wedi timbanganggur kula purun ngandani Leresan Pak Yatno alias kebetulan
semanten Mas MC. Piye? Teki kurang ajar. Kayaknya nek semu Pak Kali Tris. dahar. Ben. Men. Segera nalikane kowe ninggal ki aku. Brebes milih rasane ana jandaku. Pengen mangan rasane saya ora rasane mandek ning gulu Wong bagus kembangi jiwa ragaku aja gawe bingung rasane Pak Aris kudu Godhong telo iso kena tanggung mana Mas Ambon tangismu kuyulan esmu rinawan kang gawe kangen atiku tak lali-lali malah saya malelo tak enteni malah katon ning moto kaya ngene kok kita suara campur sari makarya sesarengan kalih audio sistem apa iki Nduk? ABS ABS ya sak jose live streamingnya cerah foto Cisanto nggih nyata kabuten niki pamudhut saking piyambun sinten Mama Ella luar biasa tersangkane iki lho ayo melu joget Mama Ella iki pacarku pelanggaran HAM nalikane kowe ninggal ki aku brebes milih Allah netes ning pipiku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane medhot ning gulu monggo Mama Ella kok diaturke kang kenes semu nggih rasane pikirku godhong tela iso kena tak ketemu mangane semu sajroning dada tangismu semulan kuyumu rinawani kang gawe kangen atiku tak lali-lali malah saya malelo siap tak edan nitek malah sabane ngamoto
Nduk? Pripun? Lega ya. Lega, Iya. alhamdulillah. Terus Sehingga kepada keluarga besar Bapak Gusnan, Nggih. requestnya lagu apa Nduk? Requestnya Bapak Gusnan sekalian Ibu Lugini. Nggih, Pak Kusnan sekalian Ibu. Lagunya apa? Dereng kalau mau. Sugeng rawuh teman-teman penyambut para tamu kakung semua putri sugeng anggrahapi daharan saha unjukan kangkung ingkang sampun sumekta ngarsa panjenengan tiga sami. Kurang apa ya Nduk ya? Iki dadi wanita. Kurang ayu. Kurang apa? Aku iki nggonku tresno. Ning nyatane. Monggo dhumateng pripun para pandemen campur sari panitia ingkang badhe nderek joget suka parisuka senang kali campur sari prima suara ditambani pribadike ora bisa tak gedhepe weruh sliramu jejer mas dimas gak ngaruh andem tresno medhot kaline asmara lali aku nyanding wanita liya sik wis milih babaris monggo babaris aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone labale wis milih pilih aku apa mas dimas jenengan wis milih dadi bojoku apa bojone bola balik gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga aku yang gelane wae kok Nduk tek kencana katon wingko biasanya digarap tayung betul kurang apa kurang apa aku iki dadi kurang dhuwur Nduk kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu marani ati tatu tatu monggo Bapak wis ra bisa ditambani ribat iki ora bisa tak gedhepe yen to weruh sliramu jejer obani Bani wis karo tresno medhot taline asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih tresno aku apa bojomu bojoku to setia wis milih dadi bojoku apa bojone bali monggo Mas Baidi pasukan batik ning rasa
apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali gawe gelaning rasa tresno sliramu rapi sanjaga Pak Denardi joget nggih Bu mosok meneng wae esok awan ning omah ora krasa monggo Bapak Nardi luyuran hanggele isih tak sayang mubeng bingung nganggonku monggo Bapak Nardi spesial untuk Pak Denardi luar biasa pokoknya ini langanannya seraginan gitu laras Pak Kris Beksorin pokoknya buatan Abdul buatan Bekso ini gak bawa kancane awan keluyuran mubeng ora krasa
seluk mbok aja ngecek Udang kuning agawe toko seret ireng ati bunga Alia Simbah